kape kudu sing eling elinganing kang kuasa sebab wong ning dunya mung sementara ora bakal sawase. Ngaji bapak ngaji aja yang ngir si bapak izin soalnya bapak ki wong badek bapak ki bekas maling kon ora bakal diterima ngaji neng dindi ku mesti ditolak karo kiai neng kon ngerti kon anake maling jaga sabar ora susah ngaji jaga sabar. Kape utan ing leleran lakonana sabar nerima wong sabar langka alami malah dadi ning becike malah dadi ning becike lupit ki dikandani bendarane kon jaga sabar wis ora susah ngaji lah sampean ngomong bocahe karep ka. Untung wong dua anak kaya jaga sabar Rika utake ora dinggo. Bocah nom-noman saiki wong dua anak kadang kala padha mblatang numpak motor helme dicopot orang nganggo knalpot. Ya selendeng kon brene kon ngandani bendarane. Gunung kembar mungkin dada aja nutupi amarah nafsu nafsu si mantak keduhu ragane singkat tempuan darah jaga sabar panjaluk ngajos. Ngajos diajeni diaosi ngaji berarti ngajos ngaos angger kaji kaos kaji ambari kaos we are winking kaos we are winking Jelendeng ketulung jaga sabar bendaramu endah ngaji nyong izin mendingin nyong karena persoalan kayak gini kayak orang denek maring sampean dodo kayak maling kon ya gimana jago ngene mendingin ngaji jelendeng berisik metule kita ngomong mendingin wong tuane aja bocah ya ora kantinan wong tuane ya tembenglar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis kagian kon pang ngomong apa? Sampean wong saiki duwe anak nangis kepengin ngaji. Kuwe begja-begjane sing dadi wong tua goblok. Sabab bakal tugel amalane anak putu Adam kecuali telu siji sing arane amal jariyah amal jariyah jariyah saka tembung asal kata dasar au mufrad tembung lingga
Sing dimaksudkan karo amal jariah adalah jari-jari kuwi tetangga. Amal sing bisa dirasakaken karo tangga teparo. Karo, bener. Gedang wong peki jangan Idul Kurban ya ning kelampok. Wong kene mung perasaan mambune tok. Wis sing arane ngibadah jariah. Kita rumah nak kopok ya men. Kopok siapa kopok ni? Cuman kopok ya cuman nama-nama no. Yang paham sama jadi kunisin. Tapi sama yang kiasin ni wong pinter, wong jadi maling di bisa kok. Wong jadi maling darah orang istimewa. Wong oleh nunggu ni rumah wong kedegas, kedegis. Rosen itu cokot di lemut, betul manina. Ngenteni sing duwe umat turu sih. Ya. Sisi lain dari sifat maling adalah dheweke temanina. Angger malinge leren tuli temanina ngapalaken kitab. Ya nyandung lah ora ketang rong-rong nomor mboren ya nyandung. Teng, ya maksud iki kitab apa? Kitab sio nomor. Cak. Cak. Apa arane? Arane ngecak. Ngecak. Angger jaman kuna arane apa ya mana to ya? Lemul. Mistik. Ya, bener mistik. Mistik. Bentuk kapal. Sing aranyo. Ana wong sugih tulit tanggane ana wong melarat kaliren badhe ngilagamene beras. Wong sugih sing kaya kowe-kowe aja ngarep-arep manding swarga. Haramallahu rihul jannah. Mambune swarga bae ora bakal oleh karo Gusti Allah. Paham? Iya. Ping pindonya. Yaitu ilmu yang tafiupi. Yaitu ilmu yang bermanfaat. Contoh. Nyong belajar dalang. Wong belajar nyopir, wong belajar macul, wong belajar nyinden, wong belajar napu. Yo ya. Wong belajar nyambut gawe. Jahit. Ditularaken ilmune muride sing tukang jahit ge nganti ndu bisa makane anak karo bojo. Senajan sing dadi gurune wis mati tetep esi oleh kiriman pulsa. Wis sing arane ilmu yang tawi UBJ. Padane iji marai mengajarkan apa? Endok mula, mengajarkan tembang. Agus menunjukkan cengkok-cengkokna. Itu nanti akan dibalas walaupun Agusnya sudah meninggal, tetap dapat pahala kiriman ilmu yang bermanfaat sing ilmune bisa kanggo gawe mangan wong, gawe uripe wong, urip-urip penungsa kuwi kaya ku. Meskipun sing diwarai yang diberi ilmu kadang kala menyakitkan hati. Lupa terhadap kulitnya bagaikan kacang asin, asin soten. Oh, ya. Sing ping telune. Astagfirullah, kaget tempat. Iki bocang harus mendem kaya iki kon. Mampu menyan. Iso. Ki bener iki muni keterangan. Sing ping telune sing arane baladun soleh. Waladun, waladun. Kanggone wawu goblok. Ora sesuk balang nang ngili ketrindes montor kon. Motor sing ndes nang yen dilalah bening jeblok. Ditambah lho, ditambah nang usus lunga. Tak cang-cang sih. Ya ucul lho. Perlu mau culucul. Ngaji bapak. Apa dingin? Adah. Ki lagi ana rusbat nerangaken kok. Sing ping telune kuwi sing arane waladun soleh. Anak sing soleh sing besok kang sampean modar. Pandong makna karo Rika. Tuli bocah nonoman kaya Jaka Sabra. Kabar.
bocah nom-nomane cilikane wis kenal Quran. Gede nih bocah dadi apa bae, Qurane tetep ngintili. Paham? Bocah pendelik-pendelik bae remo. Tapi lo kena nak gelem kiai sing nampak. Wong jaga sabar ku anake nyong-nyong ki bekas sing maling. Suka apik bekasnya maling timbangannya kiai tapi kapok kok. Suka meni bekasnya maling tapi sadar. Bisa jadi wong apik. Timbang maune wong alim. Kenang kuda, wadonan. Akhirnya dilembuk sang gun-gun. Anaknya pading pecotot. Iya. Maka denger kiai kan dilembuk orang tau bayar. Dungannya Al-Fatihah dok bayarnya. Akhirnya doa. Kiai siapa gue? Tentu-tentu kiai kayaknya utuh. Gue kiai di luar dunia. Dunia lain. Ya. Loken kayak gue. Teorinya kayak gue. Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini gue kanjeng Nabi Muhammad. Ini gue paling ajaran. Muhammad. Paling ajaran. Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ada kon mati kecuali dalam keadaan Islam. Lah Kanjeng Nabi kuwe dandani akhlake para umat. Angger sing arane wong dandani ya berarti bengkel loh. Ya. Tukang sepris. Sing teka maring bengkel kira-kira motor bodol apa motor waras? Motor bodol. Nah. Semangate jaka sabar aja tindep nyong isin sika isin meneng bae wis ditakoni tapi sadurunge ditakoni nyong njaluk tari endel yang apa kula nyuwun pesantren Baitul Makmur pesantren sing terkenal lupit anger nyantri mbayar beli sih. Si santri ano pesantrene bae sampean apa? Ya mesti mbayar oh. Bangsane rusbat-rusbat sing padha mulang. Karo ruspadah. Ustaz, karo ustazah. Wis ge digulung. Nggih. Kita gawa duite sakarung ya, Tong. Tak ndaftaraken kon.